Wala maksanane kan saya cacut selo brange timbang. Lepak ya. Wah, coba macam apa? Jan Manes wis mari apa wis. Dik, Jan Manes mari iki. Wah. Ayo Jan. Ketut. Awas gandolana Jan. Ketut ngamuk iki Jan. Awas. Wah. Jan, aja datuk ini ae Jan. Kaya kenal. Salaman. Biasa. Aku Jan Manis mulut jelane ini Pak ayo coba Jan awas Pak oh petok kare gitu ya aduh kok bocah repot ya 80% aku kurang ajar oh jajak umat toto barisane dek ayo baris dek
Sakuwe para prajurit anamane satya nang negari tuwiba ing dina rawit den Mas Bayu ingkang arsa gagang ana ing Manglan Candra Dewi pola kajemput dalem semanae Cipono kopi Mas. Cipono kopi Mas Adi rada ngelak iki. Yakin. Asem. War, Andi Cipono banyu bal. Cipono banyu bal iki. Karepmu, Dik. Hakmu. Repot pemandan. Atut, dibaleni meneh, Glon. Masaku. Apa kelingan sing mabuk itu kowe? Hah? Oh, kelingan sing mabuk iki. Wah. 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 Pancen nyoto kondang welo-welo dinale iki piye Mas Andi? Piye? Karepe iki kene iki mau. Mas aku keselip kondi. Bayu, maju yo, maju. Sabunge kawula sing mapan nang kono karo ibu-ibu panitia gak weruh. Rodok itu jobone salon, jobone salon. Konone salon. Nah, hebat tenan iki dari iki kabar John Manis iya ratumu ning kono lho ratumu ning kono tak oprok kok ngene lho iya kecut John Manis iya bocah endel iki sing jenenge buta endel ya kawar saya bos. Sungker mangayu bagya lawan Gusti Kang Purbening dumadi. Allah mampahe sanggunge para kawula kang mapan ana Manglan Candra Dewi ngene. Pancen wis diteka kabeh sanggunge para warga masyarakat Sumber Mulya utawane ana ing blok 6 kene. Tepuk tangan kanggo warga Sumber Mulya. Blok 6 kene, Cok. Tepuk tangan karo Bapak Panitia, Cok. Tepuk tangan karo ibu-ibu dapur sing nyeburi, Cok. Cocok yo ngene iki lho. Cocok. Abeh iki mung ditimbali saka rawuhe kene mung nyekseni antarane aku karo awak-awakmu kabeh. Sing isine ulang tahun kamardikan. Ulang tahun kampling. Kampling lho ulang tahun nih, Por. Awakmu ulang tahun kok gak nanggap? Nanggap ya ngenane. Nanggap apa kayak, Mbak? Graji mesin. John! Ulang tahunmu deknane wae tanggapne apa kayak, John? Wangel ngomongnya wong iki. Cangkem menek telu ngono kuwi. Deknane ulang tahun awakmu tanggapne apa? Singkal. Kok iso singkal? Maksudnya piye, Dek?
sing ora ngerteni kawan kang emasmu iki Sang Maha Prabu Bayu Kusuma Aji Bayu kang kondang ana ing saindre jagat bawana apa meneh ana tlatah sanggar ngene mbah kaca jan bojoku sing nomor 3 mau wis rawuh prajon bojone Bayu mau sing nomor 3 wis teko apa ora wis teko ning sisih ndi sanding kampling iya ketut bojoku sing nomor 2 mau wis rawuh pradut mah menika sampun tasih sadian es tebu wah kondang kabar pak bojoku sing lah bingung golek kawar ning ndi kawar iki lho oh tak petep pisan iki Bayu kawar bojoku sing nomor 3 ning ngisor wit klopo war lambine abang sisih kidule salon war kidule salon lho topiang lho war mama wi kawar kidul lho awakmu madhep mulon Dik ngene ndi kawar kuwi lho war kowe lek gak salam ora kowe lek ora salaman ora nampa kanugrahan lho modar kowe mama wis rawuh lho war mama lah lek malah foto dhisik Dik foto action setengah badan bonus kanggo Mas Bayu ayo sapa pesen cilok ayo aku yo
Tumulong ka, John. Bonus kimonan. Bersama menggelar Yesus. Kue tadi.
aja